Ora kusing tresnani tekani karya api kuntoro sing tresnani tekani bobatos kina iswar rakyat kota semua sing tresno tekani sing ono papane pilihan hati dino Rabu 27 bulan November tahun 2004 ono jeneng eneng kertas suoro suara bukan go Agustina Iswar sesaringan malam kuta Semarang rakyat kuta Semarang awi cita isi cipetane ni papan pilihane hati sing dicoba sing ditresnani Agustina Iswar sing sesarengan mangkota Semarang rakyat kujuda kena wiji tak isici pilihane jero hati kanggo tepi ake Agustina Iswar tadi wali kota Semarang bang wakil wali kota Semarang mangkota Semarang bersatulan bergotong royong ayam.